Tiyang tasawuf ngartekno kabeh iku kersane Allah. Nah, tiyang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno, ora golek imbalan, namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat yang nganggo hidayate Pangeran, iso zakat yang nganggo donyane Pangeran. Kok kowe ngerasa zakat itu donyane sapa? Mulane sing bener gitu teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane Pangeran. Sing kita sedekahno nggih donyane Pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih boten, kesannya kita yang berbuat lalu kita ikhlaskan toh. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat tuh pakai fasilitas apa? Hidayatnya Allah juga kan? Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi robbil alamin. Tapi fikih juga baik. Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah, niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Wong kula nggih nate dipamiti, "Gus, nek ana tahajud bersama." Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone lagi ibadah, mbok ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buyuti ahadikum sedekah. Tadi kowe iku malah lucu. Wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ora kudu ngeloni bojo, lho ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takono ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama oleh, tapi aja dadi gerakan. Nek sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng, itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah. Kabeh ulama sepakat kan. Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu gitu apa? Keben, karena turu ki ibadah kan. Wong turu niku mari ra maksiat. Wong zina iku mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki, ana ulama wali. Saking senenge ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku? Didudono wali sing saurip-uripe mung turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kuwe. Mboten trimo Gusti, tapi ini kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Turu. Jebule tak takoki, kenapa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud, wong jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi, tetep paling selamat iku apa turu. Akhirnya ngakoni dene, jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Mergo wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing keramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak niku iso dadi napa? Wali. Mulane kenapa keramate Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Lha iki cerita ilmu, cerita ilmu ora kudu mbok setujoni, niki ilmu. Difaham ya, dados kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak nggih jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau balik ini seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib, sebaiknya سرا, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu, kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah akan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo? Jamaah. Tapi selalu potensi riak, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma, sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu, baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat في قاع بيتها, di kamar paling dalam. Lah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain سرا begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kan nentang ya goblok, barang apa kok mbok tentang. Ya, tapi kowe tenanan ya goblok, kok ora sunah Nabi gitu, Bang. Mulane yang kula takoki tiyang, jenengan takoki kok ngubang-ubang. Lah, makanya aku wong alim dadi bingung. Bingunge iku mergo akeh ilmune, ora kok koyo bingungem. Ya, tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Ini mau sing mesti niku. Karena Anda harus sepakat kan, kelon itu napa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu nih ngajak tahajud. Nah, itu akhirnya akan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara penggang. Nah, itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Yang keempat, ini makom saya, tapi jangan sampai tiru. Ada thoriqoh namanya mulamatiyah yang pernah disebut di mana ya, mulamatiyah. Orang sing maca malamatiyah. Ada ulama itu seumur umurnya itu tidak pernah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi ojo tiru, kalau ngomong saya ulang-ulang, jangan tiru. Nah, kulo sering niru, mboten nate sholat qobliyah ba'diyah. Termasuk yang menentang itu Abul Hasan Asy-Syadzili dulu ketika beliau belum wali papan atas. Ulama mulamatiyah itu kalau katokan itu dengkulnya ketok, jadi agak-agak pupu paling bawah itu ketok, lanang loh, maka coba yang wedok ini lanang, pakai lanang. Kalau wong wedok kan auratnya semua tubuh ya. Jadi rodok katokan cekak. Pas Abul Hasan Asy-Syadzili liwat tuh dia ingkar, dia ulama kok katokan cekak atau sholat sunat. Hasan Syadzili yang jadi thoriqoh sama Syadziliyah no. Itu juga pernah pernah wali anyaran, janggal dia. Dia ini kan cek wali perfect, wali-wali seneng sempurna. Nah, akhirnya ketemu sama ulama itu, ternyata jagongan dengan antarane langit mbek bumi. Kok orang tadi sing katokan cekak maksudnya, itu kok orang tadi. Terus digojol sana. Kamu jangan nyindir saya, jangan ngenyek saya. Makommu cek dhuwur aku. Kamu lihat itu umatnya Muhammad banyak. Itu sing iso ngancani aku. Ternyata dia itu punya thoriqoh kumpul wong bid'ah bid'ah, wong sekuler sekuler, wong nakal nakal, supaya mereka untuk rahmat mergo ini. Karena ini mantep para Pangeran, gak mungkin wong bid'ah, wong salah tak awori aku kena azab. Mesti Pangeran ngergani aku. Jadi dia ini ngancani wong nakal itu demi supaya wong nakal itu ora kena azab. Mergo diproses إلى الله. Diproses didakwai napa? إلى الله. Sebab barokah ini dia dadi wali. Terus adiknya sholat sunat qobliyah ba'diyah adiknya berat. Kok tahu blas alasane? Dijak sholat fardu ya abot. Nak nganti disangka qobliyah ba'diyah penting malah abot. Mulane aku rasa sholat qobliyah apa? Ba'diyah. Lah, iku sing makome iku kula baleni malih. Dijak sholat fardu wae abot. Nak nganti aku qobliyah duhur 4 rakaat, ba'diyah duhur 4 rakaat. Utawa 2 rakaat, 2 rakaat. Tapi paling afdol kan papat, papat khusus duhur lho nggih. Kaya apa? Jadi dia ini nunjukno nak Islam iku mau sholat fardu فقط, ora luweh, ora kurang. Lha iku dadi wali mulamatiyah sing digo tawasul teng Manaqib Syekh Abdul Qadir apa? Jilani ya mulamatiyah. Iku wali-wali anti salat qobliyah, anti salat ba'diyah. Mulane kula niku nganti sakniki nggih jarang teng kampung kula niku terkenal Gus Baha iku wong alim ora tau salat sunat. Ya, anggere wong narukan salat sunat kabeh aku malah ora, tapi nek ora kabeh aku tak salat ta. Pokoke sementing ku ya sementing beda. Sementing beda. Ya, alasannya masuk akal. Alasannya masuk akal. Maka itu Abul Hasan Syadzili pernah juga diingatkan wali-wali yang lebih lebih senior. Begitu juga Abu Yazid Al Bustami. Beliau juga pernah dipermalukan wali-wali agak preman. Tapi itu cerita wali, sama harus percaya karena ini cerita ilmu hal. Abu Yazid itu seorang wali besar, makanya kan masyhur banyak santri namanya Bustomi, itu dulu tafa'ul sama Abu Yazid sinten Al Bustami. Itu dia wali ya, wali Menara Gading, dia hanya ngajar di pondok awalnya begitu, ngajar, pokoknya jadi wong soleh. Niki cerita, sing cerita kula nggih kiai-kiai. Cuma nak cerita niki kula ora roh referensi ini, tapi kula nanti diceritani. Nah, sing tadi saya tahu kitabnya. Jadi fair secara akademik, sing wau kula roh kitab. Nah, niki jari cerita. Tapi kula percaya karena saya tahu padanannya, tidak sepersis itu tapi tahu padanannya. Dia itu mimpi, "Ya Allah, saya ini nanti di surga bersama siapa?" Saking yakinnya dia soleh, jadi mantep papan atas, gak pantas ono sing baturi dekne napa ning swarga. Mbek Pangeran dijawab, "Wis ngono mbek Ruhin," gitu. Ternyata si Ruhin ini yang ditunjuk di mimpinya itu orang yang kumpul wong mabuk-mabuk di warung mabuk, warung-warung mabuk, warung fly, warung ya. Terus dia ke situ tanya Ruhin yang lain gak ada ya keriting ndak itu ya, semuanya orangnya itu tok itu ngelek keriting ndak semuanya itu tok. Tanya-tanya nggak ada yang lain, terus mosok wali kancaku kok awor wong-wong napa mabuk. Dia akhirnya balik kanan. Wah, nak ngono ngimpiku kok setan. Terus diceluk mbek wali tadi. "Ya Aba Yazid, ya betul, memang teman kamu di surga itu saya ya." Padahal tidak ngomong apa ya, memang tiba. "Ya betul, memang teman kamu di surga itu saya aja." Wah, iya wali tenan maksudnya. Terus ditanya, "Kenapa kamu berteman orang-orang mabuk itu?" Dinya apa? "Cangkemmu sing darani aku kancanan sopo? Aku iku ning gone warung mabuk mau ngombe banyu putih. Nak kancaku udah mabuk, aku orang banyak. Iku ape tak tobatno, sing separo wis ning masjid, saking nyabariku ngancani, tapi aku ngombe banyu putih. Sing separuh tugas semua. Senengane nyalahno wong." Waduh. Wali biasa kumpul santri kon nobatno preman. Mergo mangkel dene disalahno Abu Yazid, sing separuh tugas. Mergo sing separuh tak tobatno, saiki ning masjid ora warung ya. Abu Yazid ya rada meriang, tapi wong piye ditantang ngono, dekne wali tenan. Mau ngetokno wali ini dekne, "Ya Allah, nak pancen kula waline jenengan tenan. Wong sing roh wajahku kudu tobat, Gusti." Wah, akhirnya Abu Yazid ngetokno wali ini. Ra umatem kon delok raiku, nak ora tobat aja undang Abu Yazid. Wah, dekat wali. Akhirnya, "He umatku, hadza Abu Yazid. Iku Abu Yazid wali Allah. Delok wajah itu." Didelok wajah langsung tobat. Nah, makanya ini dua beliau itu akhirnya berteman apa di surga. Ya, kita milih wali sing kayak Abu Yazid atau sing. Nah, menurut saya cerita ini penting supaya anda sing biasa ning warung ada kemungkinan itu lah. Maksudnya penting kan itu. Artinya ben husnudzon mbek wong ada potensi itu. Lho nggih, sampean tak ceritani, di Yaman tuh ada para habaib Maulad Dawilah. Maulad Dawilah itu termasuk habib yang kastanya sepuh. Itu Sayyid Umar Hafid itu sering main di sana, di kampung Maulad Dawilah. Niku nggih modelnya nggih mboten nate salat sunat. Yang maghrib, badhe maghrib jagungan sekedap kinten-kinten di 10 menit terus salat Isya. Kinten-kinten cara mriki nggih 6 seperempat. Ya Sayyid Umar nggih mau gedek-gedek tok, tapi Habib sendiri itu mboten ngenteni waktu Isya. Anggere takoki ya, jenengan Habib ndak bedui, pokoknya kita bedui. Saking khawatirnya Islam dianggap berat. Mergo Imam Syafi'i ning madhab kaul jadid, malah mboten kaul qadim, kaul apa? Jadid. Nak darani waktu maghrib kira-kira wong salat limang rakaat. Nggih, terus pokoke wong wudu nutupi aurat salat limang rakaat. Niku nate kula hitung kira-kira mau 20 menit. Jadi nak sampean salat Isya 6:30 wis mesti napa? Sah. Cara madhab Imam Syafi'i. Lah, cuma madhab ini nggak populer di ashabnya, ditentang nggih oleh ashabnya, yang populer enteke mega napa abang. Tapi sebenarnya madhab Syafi'i yang jadid itu. Mulane kula angger jamak takdim, angger kira-kira wis 6:30 kita jamak nak pas lunga. Nggih sering jamak kalau tiang-tiang, tapi niki dereng Isya. Ya pokoknya cara aku wis ngisa, cara aku ora kudu mbok. Pokoke cara aku wis isa. Ya sebab kaul jadid malah. Makanya dulu ada seorang ulama berdebat. Sing sitok setuju waktu maghrib niku ngenteni entek mega napa abang. Ana sing debat, debatnya masuk akal ngeten. Niki sama-sama ulama, bapak mbek anak. Padha ngalime ya padha sepuh ya padha sepuh. Ulama ini malah aneh, carane nentang itu dekne, cara dekne waktu maghrib itu nganti kira-kira 6:30 nganti jam 7. Enggak lagi waktu Isya jam 6:15. Pokoknya dekne mau nak darani waktu maghrib itu cepet moh. Jadi alasannya masuk akal. Pangeran nak gawe biasanya ono kembarane, jadi ono tandingannya. Jadi lucu ulama kok, jadi ulama ya kadang ya lucu. Sampai nak sholat subuh jam piro? 4.30 kan, anggap aja 4.30. Berarti subuh nganti mlethek srengenge ada waktu 1,5 jam. Ono waktu pinten? 1,5 jam. Lah saiki maghrib iku wis surup. Nggih, maghrib napa surup? Kudune maghrib ku di padanan subuh ana waktu 1,5 jam. Nah, ini tidak setuju. Entah mego abang tenan dia naik 1,5 jam. Malah dia nak santri ini azan jam itu ngamuk, cong, paling cepet 7.30. Perkara ini dia cara berpikir maghrib dipadakno subuh, yaiku qabla thulu'i syamsi ono waktu 1,5 jam jatahe subuh. Kudune ba'da ghurubi syamsi ya ono 1,5 jam jatahe maghrib. Jadi akhirnya santri ini nak adzan di 6.30, 7.30. Nak jam itu diamuk tenan. Nak Maulid Dawilah wali 6.15 wis isa. Perkarane. Lah iku ulama. Ya semelane ya semacam-macam ulama iku macam-macam. Ya sing anut sing umum, sing penting ora ruwet. Ya tapi wow, as-salat khairun maudhu'un, asal salat itu mesti napa apik. Ya asal salat itu mesti napa apik. Soal kaifiyah macam-macam. Nah, sing terakhir, sing masalah kaifiyah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya satu rokaat? Jawab Imam Syafi'i, naam, boleh witir hanya satu rokaat. Kados kula piyambak bar Isya seringnya witir namung sak rokaat. Ya ora ono ndase, ora ono gurine, sak rokaat faqot. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Wah, mergo ora nganggo 3 rokaat, yang dua kan masalah kan? Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali, "Gus, kenapa nak witir sitok?" Lah aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati, sejati gak? Witir napa sitok? Lha iku Sayyidina Utsman iku sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok, iki sak rokaat. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran apa? Khatam. Dadi autara bi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Iku sinten? Sayyidina sinten? Utsman. Alasan Imam Syafi'i, Nabi tau witir nganggo 3 rakaat. Cara Imam Syafi'i iku gak mungkin sing witir tetep sing guri sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mulane mulai sakniki sampean nak mulai shollu sunatan minal witri rakaataini jami'ah, wis pokoke salatu jami'ah ya la haula wala quwata illa billah. Lah kok nak imam sholli sunatan minal witri rakaataini wis muni sak muni-muni mumam, wis pokoke aku saiki salat wis, karena aneh secara fikih, aneh, bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan? Sholat saya gantung sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup untuk apa? Masa assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada. Wes disalami, umpama kowe ngentut ya salate sah, umpama aurate kebuka ya sah. Mergo wis bar. Paham ya? Jadi sholat itu ora iso. Jadi mulane jadi kontroversi. Tapi ya apik bantah-bantahan sholat, ya apik bantah-bantahan barang apik. Jadi bangke bantah-bantahan iki ayu ndi malah perkara kan, malah malah mari fitnah. Ya ada bantah-bantahan perkara napa? Sholat. Jadi ulama iki macam-macam. Ini sing terakhir kula terangno tentang filosofi sholat. Di kula suwun sing ngaji kula, sing seneng kula, senajan to donga iftitah mboten wajib. Tapi nek di kesempatan kedah diwaca karena ndak ada riwayat yang mengatakan ulama pernah meninggalkan itu. Senajan to sak kadar. Terutama pas napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Terus salatku, ngibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah. Utawa namung kangge Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno salat mari ahli jannah. Jadi kita nak salat mesti ahli jannah. Wong qad aflaha, teman-teman bejo wis mesti bejane. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku waswase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku wis keliru, semua meden-meden itu. Nak setan percaya suul khotimah, kon gawe suul khotimah. Mulane kula anggere wedi suul khotimah, omongan kula setan. Tan setan, nak pancen aku mbok weden-wedeni suul khotimah, yo gawe wae aku ben suul khotimah. Aja meden-medeni tok. Dan kowe ketok dadi pangeran. Kowe dhewe ora siap dadi pangeran. Ya ora pangeran kok meden-medeni aku. Jadi setan memang harus dididik, kudu diancam, paham ya? Mulane kula ono kiai pemuja setan kula ora seneng, setan godane ngene, kiai ora mesti selamat, wong top-top ora mesti selamat. Itu namanya memuji setan karena dia nganggap setan itu luar biasa. Setan kudu mbok prekno, mbok anggap gagal. Tahan setan, cek goblok, kayak meden-medeni aku suul khotimah, aku tetep sholat. Berarti kowe gagal. Karo dene nek kowe kepengin manusa sesat kabeh ya sesatno wae, ora usah meden-medeni, jare kowe kondang kok trimo mok ngono-ngono tok ae. Bedanya ya roh tingkat kegagalannya, paham nggih? Jadi setan harus dididik bahwa dia juga sering gagal. Loh, setan kan ingin manusia nggak sholat semua kan, zina semua, maling semua. Ternyata kita tidak maling, yang sholat juga banyak. Itu kan berarti tingkat kegagalan apa? Setan. Lah kita ndak ora dan setan wis sholat puluhan tahun digodho ilang, ganyane goblok kowe. Nak wong iku sholat puluhan tahun berarti puluhan tahun dalam kegagalan setan. Mergo wong sholat berarti setane gagal. Mulane kula mbek setan niku saiki tambah wani. Ya mletene ngono kon mlebu neraka ya kok gelem. Misale dekne hebat kan mboten purun, Gusti, tak ning swarga mawon. Ternyata dekne mlebu swarga gak iso kan? Lah ya mletene, lah ya wong lemah ngono kok mbok entut. Artinya setan kan lemah sekali kan? Lha iku sadaqallahul azim ketika ngendikan inna kaida syaitani kana napa dhaifa. Sebenarnya setan itu dalam bahasa Quran itu dhaif sekali. Lemah sekali. Tapi kita sering muji. Nggih, sering napa? Sering muji. Darani setan hebat, wong wali, wong alim kadang digodho kena. Ya soal kena, cara kena, akeh ra kena, ngono wis akeh napa? Akeh mboten napa? Kena. Ya, minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate, Gus, kepengin tahajud ra sido tahajud, berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Ngomong kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam, tapi jek mlebu swarga, kepengin ku nganti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan? Mulane ana ulama nak tangi turu gak tahajud, ndekne nangis. Angger tangi gak tahajud nangis. Terus matur mbek Pangeran, "Gusti, kenging napa kula mboten kasil tahajud?" Ambek Pangeran dingendikani ngene, teng kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Syaroni. "Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa?" "Nggih jenengan, Gusti." "Sing maringi tangi sapa?" "Nggih jenengan." "Ndak wis anggap ae kabeh kersaku, ora kersane setan." Oh wis bar. Mulane aku lara mati tahajud keterusan ya tenang mawon kula duwe ilmune, kula duwe ilmune. "Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa?" "Nggih jenengan, Gusti." "Sing nangene sapa?" "Nggih jenengan." "Kula iya, sak kabeh ku sing ngersakno aku ridho ra wis bar." Jan. Mulane kena tangi ra tahajud nggih ridho mawon. Apa meneh bedino. Jadi penak berislam tuh nggak apa-apa. Berislam tuh gampang. Ya kowe turu sing kersakno sapa? "Nggih jenengan, Gusti." "Kowe tangi sing kersakno sapa?" Lah ya sanggep bae ku kabeh kersaku bar. Paham ya? Terus nak wae tahajud ya tahajud ya kersane Pangeran. Ra tahajud ya ra tahajud ya kabeh kersane napa? Pangeran. Penting mboten maksiat mun sae. Penting mboten napa? Maksiat. Mun jenengan ngandel kula. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lah ini sing titik tekane teng wa mahyaya. Ngeten misalnya. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik ya mati. Nabi nggih kapundhut, tiang-tiang soleh nggih kapundhut, tiang-tiang dolim nggih kapundhut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kapundhut. Hidup selamanya lah, nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane Allah. Terus misalnya sampean berpikir, lalu somben nak wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering, akhir-akhirnya sering salat maca ayat liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Tugasnya ulama itu jelasno ayat-ayatnya Pangeran. Sampean saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada, juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk, karena enggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah, ditakoki, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang, berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya, kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu-dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga, ya tidak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga gak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip iku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip iku apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip iku apa, ora mati, ngono tok jawabane. Perkara ora iso jelasno. Mulane ning Arab الحياة ضد الممات, sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan. Coba Anda menjelaskan. Kowe urip iku sebabnya apa? Ada nyawanya. Nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ini. Saya, ora iso dijelasno. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wayahe tangi songko kubur juga gak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi songko kubur ya ora nganggo ikhtiar, sama kan? Sama-sama ada kesimpulan لله رب العالمين. Nah, tapi manusia atas nama akal sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi apa ada bapak ibu, terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati songko kubur terus tangi meneh dianggap nggak punya penyebab. Alasannya sudah di lemah kok. Ono meneh carane piye? Lah, zaman kuwe ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang, jika tangi songko kubur iku mohal, berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mohal karena tanpa sebab. Ya, tanpa apa? Sebab. Lho nggih to, aneh Nabi Adam mbek sampean saiki no. Dadi roh gentayangan dhisik kok apa ujug-ujug dadi sakmene iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning oro-oro mahsyar wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain mulane Pangeran didik napa هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Ya, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak Pangeran. Karo dene kok nyembah setan. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. وما كنت متخذ المضلين عضدا. Setan kok mbok dewa-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng, gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milih dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Wah, berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon apa? Swarga. Lho, niku mun kersane Pangeran ego setan dakok neraka, nak wong apik dakok swarga. Lah iya, trimo diatur koyo botol ngono ae kan. Artinya jika Anda bilang wis kersane Pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyok botol, koyok watu sing ditoto sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa. Sama dengan kita ndak siapa? Siapa. لم يكن شيئا. Lah, nek ora ngerti siapa-siapa terus wusul إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Dadi urip kula mati kula sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa? Jenengan. لا شريك له, pun mboten enten tiyang sing sinten mawon mboten enten sing ngatur niku. Terus وبذلك أمرت وأنا napa من المسلمين, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib, tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa nggih delok donya niku pun bar. Urip ya wis kersane Pangeran, ya mati kersane Pangeran. Mula kadang nggih mikir, aku nek mati, bar mati jebule gak kiamat-kiamat, tak kesuwen cah ngenteni atusan napa tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7000 tahun. Kok ora protes mbek Pangeran? Terlambat, Gusti, saya menyaksikan dunia karena 7000 tahun yang lalu. Nggih, saniki kan pun tahun pinten toh? 7000 ya. Umure dunya saniki pun pinten? SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu, pokoknya dihitung langit bumi ini 5000 tahun. Nah, saat ini tahun 2000, sekitar 7000 tahun. Padahal wonten sing ramal umure dunya mau pinten? 7000 tahun. Jadi enak sing mun diutang-utang mun beres nih, mun bar nih, mun dianggap bar nih, mun entek nih. Jari ini tapi. Dieling-eling nggih, kula suwun, senajan to ilmu niki mun lazim diyakini tiang Islam. Tapi sampean ulang-ulang. Kados srengenge misalnya. Kula nak delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawas iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas, tapi punya daya tahan atusan tahun. Pemenang nak cara Discovery ya, nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu, malah mau bawa hitungan konti wajar dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namung pinten? 5000 tahun sebelum nopo Masehi. Tapi nak cara ngomong ilmuwan jutaan nopo? Sing hitung ya sopo terus? Ke apaan terus? Nggak, begini saja, kalau sampean melihat matahari misalnya. Matahari itu kan banyak panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu. Ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya tidak panas, nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi, maksudnya gampang digantikan, maksudnya yang di masalah kan kena. Wah, Ruhin udah anak keriting akeh, kok putune kan gampang. Lho, kalau mikir mau gampang ngeten. Misalnya buaya gitu masyhur, dianggap hewan purba yang terlama. Menuso hilang wis ketok angel. Misalnya kayak boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki, gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya ada. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia, gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho gitu. Pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe surah, apa meneh kowe sebenarnya swarga neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin abadi. Mbok piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ono bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama ndak oleh bantah. Tapi Adam piyambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam-Adam yang sekarang sampai sampean saiki. Mbok tapi ya ora roh sampean sing turunane Kobil apa sing ora roh, pokoke cek ngono ae. Wong jarene cerita, jare cerita. Kobil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek Labuda sing lahire ning bumi. Labuda ku elek gembrot. Habil lahire ning bumi, rapati ganteng, dirabekno Iklima sing ayu. Lahiran swarga. Akhirnya Kobil gak terima, wong aku cah ganteng kok dientukno cah elek. Mulane saiki nek ana cah ganteng dientukno cah elek ra trimo ya koyo Kobil. Nah, tapi enggak, pikirane Nabi Adam ya ora roh menawa ben silang, ben sedengan. Mergo nek elek entuk elek kan malah musibah kan. Saking anake ra melok dosa, tapi eleke dobel dobel. Misalnya keriting entuk keriting, elek entuk elek, fakir entuk fakir kan ya memperparah tuh. Gitu. Cara kula pancen haram. Elek entuk elek rabi cara kula haram. Saking anake kan ora roh apa-apa, ujug-ujug elek banget lho, ora terima elek napa? Elek napa? Banget. Jadi cerita kan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Kobil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing taqarrube sukses berarti ikhtiare bener. Ya mau Habil nyembelih wedhus, sing Kobil seneng buah-buahan. Mulane seneng buah-buahan itu rodok masalah, dianggap simbole wong-wong sing seneng mapan. Mulane kene omah ora usah di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk katesne siton, ora usah semua buah-buahan wonten. Go iku risik kurbane sinten? Kobil. Tapi sing melarat teman-teman yo keliru. Dhisik Habil soleh iku omahe cek penuh daging, paham ya? Perkarane kurbane cek wedhus. Ora pitik, mergo bedigasan pitik nu. Jadi ada sebuah thoriqoh sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku kelakuane koyok sing dipangan. Ya repot tak ngoten, repot. Ya repot lah ngono terus, ya repot. Berarti nak sering mangan welut tak bulat. Ngono ya berlebihan. Thoriqoh ngono napa? Berlebihan, wis biasa mawon. Kula nggih boten fanatik, biasa. Tapi kalian kula ora seneng mangan, jadi kan unsur hewani saya kan ndak banyak. Kula ora pati seneng napa mangan. Walhasil akhirnya Kobil korbannya gak diterima, Habil diterima. Terus semenjak itu juga akhirnya walhasil Kobil mateni Habil. Jadi makanya konflik wedoan konflik tertua. Mental membunuh ya mental tertua. Pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nah, orang tukaran kira usah gawa, itu tradisi terlama, nggih, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok podo Islame, Irak, Syria kok bentrok, bentrok itu tradisi terlama. Demi wedoan direwangi tukaran, tradisi terlama. Wis biasa, jadi biasa mawon urip napa? Biasa. Sekabeh kejadian ngenten iki wau إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Macam-macam ya, nak tiang tasawuf ngartekno kabeh iku kersane Allah. Nak tiang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno, ora golek imbalan, namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat yang nganggo hidayate Pangeran, iso zakat yang nganggo donyane Pangeran. Kok kowe ngerasa zakat itu donyane sapa? Mulane sing bener gitu teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane Pangeran. Sing kita sedekahno nggih donyane Pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih boten, kesannya kita yang berbuat, lalu kita ikhlaskan Allah. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat tuh pakai fasilitas apa? Hidayatnya Allah juga kan? Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf karena tasawuf ini yang benar-benar لله رب العالمين. Tapi fikih juga baik karena wong kan seneng GR tuh, nak muni aku alhamdulillah bar zakat. Muni aku alhamdulillah bar zakat itu kan ya ora jelas. Muni aku ngrasa dekne pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah itu ya bahasa paling gak jelas. Tapi ya apik muni ngono, aku alhamdulillah bar salat. Ya pamer nak aku bar salat, tapi ya ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah, nak kersane Allah sing dipamer apaan ngono ya ora jelas ya. Ya tapi itu apik lah. Muni apa? Aku alhamdulillah bar salat itu ya bahasa agak jelas, ya gak jelas juga bahasa itu, tapi ya ben ngono. Paham ya, eling-eling ya. Terus salat niku ini yang keempat kalau ceritani حكاية صلاة الخاشعين. Saya baca di beberapa kitab, Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit, sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, engkok tarik pas aku sholat. Gua aku nak sholat iku lali. Tenan, pas beliau sholat ditarik uga obah blas. Ditakoki, iku jenengan ora krasa blas ora? Mosok aku ning ngarepe Pangeran eling Pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa, sing aneh ya kowe wong sowan Pangeran kok roh ana wong liwat ya roh. Jadi Sayyidina Umar, jadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah, ditarik wah kangelan. Loro. Pesen yang kok aku tarik pas sholat. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas sholat. Mergo pembunuh roh paling lengah iku pas sholat. Umar dipateni pas, aku yakin wong nakal mateni Ruhin pas sholat ra iso, yakin aku yakin. Plengane ngono piye. Semasa sholat tetep siaga ya. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas sholat. Kau musuhnya ku ngerti, sahabat tuh paling lali nak pas sholat. Sayyidina Ali kabudute nggih pas sholat. Dan alhamdulillah cerita itu gak ada sekarang karena yang sholat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetep konangan lho. Sholatnya plengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Nanti kayak eling Pangeran. Jadi justru itu nunjukno hebatnya Sayyidina Umar. Wes ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat eling Pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Lan niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin itu pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong, dekne ra roh. Ditulung siapa saja gak tahu ya, dia karena asik mbek Pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep Pangeran eling liyane. Nah, tapi kita-kita ora iso kan bayangno salat-salat ke kelas ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad sof paling guri niku يسمع أزيز صدره كأزيز المرجل. Nabi nak salat niku sing guri niku ngerti dentuman dadane Nabi saking wedine nang Pangeran kados banyu sing umum. كأنه غشي عليه, sampai Nabi meh pingsan saking wedine Pangeran. Ini disebut تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. Jadi الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Berarti yo qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya tetep roh, tetep apa? Roh. Ngono ngrasane krungu. Parah parah. Salat awak ini parah parah. Nah, salat riyen para sahabat itu menjadi luar biasa. Sampai wong-wong kafir nak apa nyerang, sampai ono salat khauf itu sampai wong kafir sepakat kok nak nyerang Muhammad niku pas nopo salat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh sof jaga musuh. Mergo Nabi nak salat tuh lali. Sahabat nak salat di lali. Akhirnya gini ku. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini ku. Akhirnya Umar salat di depan umum. Lu di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestinya nak Umar lali kan makmum Ruhin Mustafa eling, mboten, iki sing sof awal dua niku lali kabeh. Lho nggih, imam kok ngarep. Niku Abu Lulu Al Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo selamat. Mungkin salat kabeh. Nak saiki ora iso, aku yakin ora iso. Wah, kena sof guri siji terus. Nyak-nyak masjid sapa dua to sih salat omong ya tenang sih. Lha iku wis anggap ae barokah Pangeran, alhamdulillah. Jadi Umar itu tengah ngarep, paham ya? Abu Lulu maju. Aman, mergo sing salat ra sadar ku kabeh, ora kok Umar tok. Lho, mau Umar ngoten liyane mboten, nak kecekel teng guri to. Hebat kan. Sidina Ali malah lucu meneh mun no ada ya, mulai dulu ya ada intelijen namanya Jassas. Dan itu saya tiru dawuh Sidina Ali. Jassas, Jassas itu ya cara niki mata-mata. Ya Amirul Mukminin, orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok sholat, mbok tidak usah sholat jamaah di masjid. Kita-kita ini menjaga Anda di rumah. Sayyidina Ali jawab, حصني أجلي. Jadi masyhur Sayyidina Ali ngendikan, yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak ora wayahe mati. Iku mbok wong niat mateni aku ya ora iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klise, tapi nak mbok angen-angen bener. Sampeyan delok saiki, misalnya Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, matine ya ning omah. Kok ora pas ketembak musuhe, padahal sak urip-uripe perang. Khalid bin Walid niku sahabat paling banyak perang. Mulai zaman kafir mimpin panglima, sing panglima kafir nglawan perang Nabi, perang Uhud itu panglima sinten? Khalid. Zaman kafir ya ora kena dipateni wong Islam. Zaman Islam bedino perang ya ora kena dipateni wong kafir. Pas mati ning kamar nangis. Nangis, takoki putune, "Lho, jenengan niku ashabun Nabi pe mati kok nangis?" "Cung, aku ora kok nangis perkara pe mati. Wong aku perang semangat ben mati syahid kok malah mati ning kamar." Jadi nangis dene, aku iri mek kanca-kancaku sing mati ning medan perang. Wah, aku perang semangat ben mati. Malah kok mati ning kamar. Lho, iku ajal. Maksudnya iki cerita iku ajal. حصني أجلي. Sing dadi pengawalku yo ajalku. Wong putune Khalid bin Walid, putune Jabir, putune Zubair bin Awam niku putune udah sering lebokno dirijine ning gulune mbah-mbahe, mergo tipak panah saking jerone panah. Jare Khalid bin Walid klambine dibuka, delok le gegerku. ما بين رمحة طعن وبين سيف sampai سبعين طعنة. Terus sekitar 70 luka. Lho, ngene kok iso ora mati ning kene ku piye? Ndak, artinya bener Sayyidina Ali. Sayyidina Ali perang tanding berapa kali coba? Menang terus. Dia mulai ikut Nabi perang terus. Siapa yang nggak tahu perang tandingnya Ali ning ambek Marhab teng Khaybar, teng Badar? Nggak tahu mati. Mulane Sayyidina Ali diweden-wedeni mati, jenengan nanti dibunuh, jadi sing mateni aku iku ora wong-wong, ajalku. Jadi aku ora usah kawal. Tenan, akhirnya subuh itu dipateni sinten, Abdurrahman bin Muljim, tiang Khawarij. Nah, tapi Sayyidina Ali keyakinannya iku aja. Sayyidina Ali ku lucu tenan. Ketika pas dibacok pertama kena pupune napa ngisor. Ini cerita. Aku ora mati. أخبرني خليلي أني مت يضرب على جمجمتي هذا. Aku dikandani Kanjeng Nabi, matiku dibacok ndasku kok ora kena ikuku. Jadi Sayyidina Ali ku lucu pas dalam keadaan ngono jek guyon. Mau wis pancen wong parek Pangeran ora kena dikiasno. Urung, cong, aku nek iku urung mati, wong dikandani Nabi matiku iku. Iya, kena sirahku jadi. Kayak Sayyidina Utsman, malah Sayyidina Utsman lucu. Dia tuh dikepung orang Khawarij jelas mau bunuh. Ada Sayyid Hasan, saya itu apal betul sejarah itu. Ada Sayyid Hasan anaknya Sayyidina Ali, ada banyak sahabat. Sayyidina Utsman di rumah baca Quran. Sekitar cara saniki sekitar duhur, duhur akhir. Diingatkan, "Ya Amirul Mukminin, kau mau dibunuh sama orang Khawarij, mbok Anda keluar dari belakang. Atau kita-kita ini Anda perintahkan untuk melawan mereka, pasti kita lawan dan kita pasti menang." Jadi Sayyidina Utsman, "Ora, aku iki poso ya. Poso ya, poso sunat." Terus jare ngomongnya kan janggal, pancen ngendikane wali ku aneh. "Hubungannya napa jenengan poso mbek dikepung lho?" "Mau Nabi ku methuki aku ning jendela iki وأخبرني يا عثمان ستفطر معي. Man, engko kowe buka mbek aku." Dan Nabi oleh ketika dia lucu kan. "Engko kowe buka." Jadi artinya engko iki aku mati pas maghrib, mung janjine Nabi dijak buka bareng. Lah, lucu ora kena ditebak. Ya, akhirnya beliau tidak melakukan perlawanan sekabudut. Jadi ku sahabat-sahabat, mereka mereka itu biasa tertanam إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي. Kowe urip yo ora roh sebabe. Saiki sampean tak takoki, kena apa umur mung nganti 40 tahun, kowe roh sebabe? Ora roh. Kowe aja anut dokter, anut wong-wong. Kita hidup karena kita sehat. Kalau Anda sehat terus hidup, kenapa Anda bisa menentukan durasinya kesehatan begini itu bertahannya berapa ya? Kan yo ora iso jelasno. Wah, ngerjek sehat tidak urip, lho omongan kok ngono. Pokoke lah ya, setelah sehat itu durasinya berapa? Kalau Anda pinter kan harusnya bisa ngitung. Ternyata kita tidak pernah tahu kan kenapa ada yang hidup 90 tahun, ada yang 40 tahun. Jadi walhasil kita urip yo ora roh sebabe, kita mati yo ora roh sebabe. Namung roh kabeh ku لله رب العالمين. لا شريك له. Mulane ngendikane ulama-ulama, urip iku wis ibadah. Mergo kowe dadekno ngerti nek iku kersane Allah. Kowe mati ya wis ibadah. Angger kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak urip pemprotes mbek Allah, matimu protes, kowe termasuk wong sing dikhitabi Allah, "Kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumiku. من لم يرض بقضائي ولم يصبر على بلائي فليطلب ربا سواي وليخرج من تحت أرضي وسمائي." Dadi wong sing ora setuju keputusanku, ngendikane Pangeran, aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Wah, lara gawe manggon ndi. Diusir presiden kok jek iso ngomong, "Bumine sapa ngusir-ngusir, padha ora melok gawene." Nah, diusir Pangeran. Bar napa? ثم إنكم mongko nuli sak temene sira kabeh بعد ذلك sause mengkono-mengkono kabeh iku لميتون iku mati kabeh. Sause urip ke mati. Yo bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Masa wong Amerika top yo mati, petinju sing kondang yo mati, para pembunuh yo napa? Mati. Cara Abu Bakar apa diobati ngoten. "Ya Abu Bakar, tak undangno dokter, engko ben jenengan mari." Takokane Abu Bakar, "Lah, dokter iku mati ta ora?" "Cung sampean nggih mati ya padha wae, ya repot." Malah Abu Bakar الطبيب أمرضني, aku dokter malah loro. Tapi ya coba tiru, niku ora makom. Takokan-takokan kok sini. Kula undangno dokter. Lah dokter iku iso mati ta ora, Jung, takokane. Nggih mati, Bah. Ya wis padha wae. Dadi ora usah undang. Mosok nambani wong nolak mati kok dene ape mati? Ya tapi nganggo ilmu ngono ya dokter gak payu. Yes. Summa innakum mongko nuli sak temene sira kabeh ba'da dzalika sause mengkono-mengkono iki urip iku lamayyituna ya mati kabeh. Summa innakum mongko nuli sak temene sira kabeh yaumal kiamat ing dina kiamat tub'atsuna iku den tangekno kabeh lil hisab krana hisab wal jazai lan piwales. Walaqad khalaqna lan temen-temen gawe sapa ingsun fauqakum sak dhuwure sira kabeh sab'a tharaiqa ing pitu pira-pira dalan. Sab'a samawatin tegese pitu pira-pira langit. Utawi thara'iq iku jam'u thariqatin jam' lafat thariqah. Li annaha krana sak temene langit utawa li annaha li annas sama iku turuqul malaikati pira-pira dalan lintasane malaikat. Wa ma kunna lan ora ana sapa kita anil khalqi sanging gawe tahtaha utawa anil khalqi sanging penciptaan to isine makhluk tahtaha kang isore sama iku ghafilina iku lali kabeh. Aku iku gawe donya sak isine macem-macem ora tau lali, sisteme sak rezekine sak macem-macem ora tau lali. Mulane Nabi Musa nangge tangklet mbek Pangeran. Gusti, kula niku kepen tangklet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan ngekek rezeki wong sak donya. Carane piye, Cer? Terus walhasil Nabi Musa kon nutuk watu. Watu ditutuk pecah. Kon nutuk meneh, pecah meneh. Kon nutuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahnya pecahan terakhir ono kewan uget-uget lemah. Ning kono iku ya mangan, ya duwe anak bojo, ya damai. Jadi Nabi Musa iki ambekane piye? Mangane konti. Terus jare Pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso duwe anak turun jare. Kewan sing ning jero watu ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji Hikam enjing niki kita korup ketemu Pangeran jeng ben. Niku dawuh Sayyidina Ali, dawuh sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. Lau kusyifal ghata mazdadtu yaqinan. Temak sing masyhur iku, sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben wis kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking pedene secara ilmu. Lah kok kan tambah sepundi? Misalnya nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misalnya jeng ben kula mati, Sayyidina Ali jeng ben kapundhut sedanten. Jare sahabat nak guyonan ini. Misalnya malaikat ning langit nyeritakno kekuasaane Allah, ning langit ono Zabarjat. Wah, hebatnya pol Zabarjat, ono marmer rupane biru, ono giok. Wah, langit itu hebat, ajaib. Gak ono ning bumi ngono. Mergo langit itu terkenal gone Zabarjat, gone Zamrud, gone Firuz, gone batu-batu mulia. Jare sahabat, niki sahabat Sayyidina Ali. Lah ya iku nunjuk napa? Malaikat ditakoki iku nunjuk napa? Nunjukno kekuasaane Allah. Sayyidina Ali cerita, ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Kuwi iku cuwilik, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah, iku ora iso ana wong gawe. Mesti kekuasaane Allah. Akhirnya malaikate mandu-mandu iku ya aneh juga, iku ya ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat neng alam malakut, neng alam langit yo iso diceritani hebat neng alam bumi. Karena malaikat yo ora iso bayangno gawe nyamuk, ora iso bayangno gawe cacing. Lha nyamuk yo selingkuh kan, yo ana alat kelamine, wong padha cilike ayo. Alat kelamine yo ana urate ayo misalnya. Iku berapa ribu urat. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Nyamuk. Yo meteng. Engko ndoke yo ana pori-porine ning jero. Oleh gawe ku piye? Lho misalnya ke malaikat cocokan ngono, malaikatnya mesti gawe. Padha aneh kan. Mulane aku ya ora kepengin ning alam malakut, jare sahabat wis cukup ayat ning bumi. Mulane kira usah kepen dadi Abu Yazid Al Bustami muter-muter ning langit. Mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit, tak pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah, ning bumi ya delok kekuasaane Allah. Mulane jare Sidina Ali, lah aku ada dududono alam malakut, imanku ya ora tambah. Ono sahabat takok, lah maksudnya ora tambah piye, tambah roh akeh? Ndak ora padha wae, kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulane ya sitok. Innallaha ala kulli syai'in qadir jare Sidina Ali. Mulane lau kusyifal ghata mazdadtu yaqinan. Mbok donya dibuka keyakinanku ya ora tambah. Jadi disebut yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allahul ladzi khalaqa napa, Allah sing gawe langit bumi. Terus wa minal ardi napa mislahun. Terus yatanazzalul amru sak terusin. Mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali pede, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaibe alam bumi. Tapi kowe iku goblok, ndelok nyamuk iku mbok anggap problem tok. Angger nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok dicebleki lah ya mulane. Mulane nyamuk iku nyokot wali ku ora pati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate Pangeran tenan. Tapi nyokoti kuwe semangat, perkarane iki tak dudohno kok malah gak paham. Nah, itu disebut إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Pancen kula bayangno ngoten. Wis ora usah duwe nyawa lah. Misale pemahat patung mawon. Mbok nah contoh gampang pemahat patung. Ora usah nyawa. Wong kon gawe patung gajah iku jek akeh sing sanggup. Paling banter butuh watu gede. Saiki kon gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk. Wes ah, mbok sekolah ning Amerika, Inggris, entekno sekolah. Nek iso gawe patung nyamuk. Wes ora usah nyawa. Mulane Pangeran gawe ayate Pangeran ora gajah, sing gawe patung gajah iso gampang. Butuh watu gede gawe patunge rasanya, tapi kan gawe patung nyamuk. Mbok nganti mau mati nganggo teknologi paling canggih. Wong bar iku ya ana telalene kudu bolong piye. Lah iku mulane Pangeran nunjukno Allah iku ora isin gawe contoh nyamuk. Perkarane yo nunjukno ajaibe kekuasaan. Lha iku sing ape digawa Sidina Ali cocokan mbek malaikat Jibril rencanane, paham nggih. Nah, dekne nyontono ajaib alam malakut, dekne ape nyontokno napa? Nyamuk. Paham ya, ape nyontokno napa? Nyamuk. Nah, Nabi Musa ya ora kurang pasal ini di kenangan nyontokno napa wong nggih kewan sing mangan ning jero watu. Paham gitu dadi. Mulane niki ajaibe Pangeran. Mulane Nabi Sulaiman dadi raja gedhe nate dites mau perkara semut. Nabi Sulaiman niku duwe pasukan kuda sing hebat. Bareng ape melintas ning satu daerah ternyata ana konvoi semut. Napa konvoi semut? Iku Pangeran ngukur tingkat kearifane Sulaiman. Ternyata si ketua semut itu ngomong ning anak buah. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان napa وجنوده. Hei pasukan semut, ayo ganti haluan. Iki Sulaiman ape liwat, aja sampai kita tidak-tidak jarane Sulaiman. Terus Sulaiman gak roh. Wah, Sulaiman rada tersinggung, ngendik Nabi diarani napa ora roh. Mulane فتبسم ضاحكا من قولها jare Sulaiman, semut ae bijak kepengen nyelametno anak buahe ora tak idaki kudaku. Mosok aku sing nabi ora napa bijak. Akhirnya Sulaiman instruksi, "Hei kuda, jangan lewat jalur ini karena ini lintasan semut. Kamu harus pindah aja nih. Pindah, jadi nggak sesuai prosedur awal, pindah." Akhirnya barang pindah niku semutnya matur nuwun. Berarti Sulaiman nabi tenan. Mikir napa? Keselamatannya napa? Semut. Akhirnya ketuane semut niku nazar. Nak dekne nabi tenan tak kei hadiah, ditompo. Niku semut itu bentuk nyolong boboten ya ora roh. Pokoke jauh gula si tok tok. Satu biji gula. Niku disewakno Nabi sinten? Sulaiman. Niku disambut mbek Nabi Sulaiman. Perkarane hadiah satu biji gula. Lah niku bareng badhe nyukani niku semute menek-menek ngantos tok ilate Nabi sinten? Sulaiman. Terus di dahar mbek Nabi Sulaiman mbek nangis. Semut wae rahmatur. Iku Sulaiman. Jadi tahu menghormati hadiah napa? Semut. Nak ini nabi tenan mesti nompo dengan sepenuh hati. Tapi nak ini nyepelekno berarti gak nabi. Lah saiki kiai iku nak salam templek sithik ora pati didelok. Kula niku sering didik bojo kula, niki kisah nyata, sampean kudu nrimo. Niki kula terpaksa cerita mergo nggih itibar. Kula kadang kundangan utawi dikai tiyang dhuwit 10.000. Kadang kan tiang sebagian daerah penting baik salam templek baik kiai ora kudu akeh 10.000. Niku sering kula tumbasno beras. "Dek, dhuwit iki kudu mbok pangan anak bojoku ben ra sombong. Dhuwit iki oleh wong melarat. Jadi nak dhuwit gede nggo jihad, nak dhuwit cilik nggo ngilangi sombong, kudu mbok pangan. Ben eling sebagian dagingnya anak-anakku dikai wong melarat. Ini kudu eling. Joko pepe untuk salam tempel 1 juta terus lali sing 5.000. 5.000 kudu dadi daging ben kuwi iling-ilingan nak kita tahu duwe daging sing tumbuh sangka sedekahe wong napa melarat. Lah sing dhuwit gede nggo jihad. Ya penting mergo nak dhuwit cilik ora kena nggo jihad, entek ning dalan, paham ya. Mergo tak tiru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu Bilqis ngutur raja ora iku ukurane gampang. Nak Sulaiman tak hadiah emas kok silau, berarti gak raja, dekne raja. Tapi nak ora silau, berarti dekne nabi. Lah, Sulaiman yo nabi mlete. Jen nabi rata-rata nabi raja, dia ono mlete. Bilqis nu butuh emas pirang-pirang. Emas itu diwadhahi, cara mriki diwadhahi ada sing sae ngoten, dibingkis. Bareng bingkis sik diwadhahi ning peti sing apik, cek didakok dhuwur napa kuda, didakok dhuwur napa kereta, kereta kuda. Pokoknya posisi emas itu begitu mulia. Nabi Sulaiman nyen nabi raja.